luar biasa. Penjari panjen kena diarani wong multi talent. Nggih matur nuwun matur nuwun. Apa-apa iso tembang digawe semi medley kepenak. Nggih Pak. Digawe ora lho seragammu modele kok beda ta bengi iki. Loh, kula iki. Ki model wong anu kebanjiran. Agustus tuh harus inovatif, Bos. Wah, inovatif. Dan gambar sampean pantun ya putu kok kaya wong klelep ngono modele. Lah iki saurunge munggah iki mbok sikile iso dhisik kaya rumah saku. Awet dinggoni ngenan malah kaya brongsongan tewel. Lho lah iya lah sampean pantes iki. Cara anune kaya model India, model India. Kok ngarep to apik delok. Celana India iki ngene iki. Kok ngarep lho pantes. Delok kok mburi kaya wong dobel iki lho. Ora cetha ngono ki mbok yo menyesuaikan. Jane apik, Gus. Yeah. Ning gandeng ora ndek bokong yo ngene iki. Lah ya diwehi bantal apa piye gawe akal to bokonge digedhekne. Wis tak tukokke saka Taiwan dek ingi. Bantal. Bokong pasangan. Oh, bokong pasangan. Saka Sepon nika. Saka Sepon lha kok terus. Lah tak keke dheke malah ra gelem gawe nganti sprene. Lah nyang apa ora digawe? Lagi sinan kok. Lho nyang apa wong ditukokne kok Taiwan ado-ado ora digawe iki. Bareng tak gawe lah kok kualit to, Pak. Lah terus Sing mlentung tak kayak ngarep ngene. Wah, lah kowe ora kira aku mlaku bingung ngene malah kaya beruk. Lah ya ora apa-apa to, wong kaya lho, ora tenanan lho. Rumah saku. Alhamdulillah Pak Santos. Iki jenenge inovatif wong mulane wulan Agustus kok ya. Saestu. Alhamdulillah dalu menika najan to kapur nyoto awake dhewe sowan dalu menika dalam rangka tasakuran Pak Santoso. Pak Santoso. Ora lho. Kluthuk kok kaya nggae pempes kreh-kreh lemah ngono. Ku lho Pak, ngece aku. Nyang apa? Nyawang kartokku guyang-guyu. Lho ya modele kaya film jim-jiman ki lho. Jim-jiman sing mlakune etek-etek ki lho. Rumah saku. Ora kuwi dingge adah apa to ngisor kok buntet kuwi? Enggak ada ngek. Ora cetha kaya kok ngalang-alangi pempese ejes karo ijo. Nyun pahapunten. Niki wong sing ora ngerti dikerak dhewe iki cara berkostum atau cara berpakaian. Ini kostum mirip-mirip India. Niki yen kula gawean niki kan celana religi, Pak. Oh, religi. Niki sarung agamis ngene iki. Oh, ngono. Sing sok digawe abu nawas barang kuwi. Gandeng sing gawe niku abu gosong. Ha nek kono kena abu nawas berarti abu goreng kok ya. Nek niki abu nggih isah-isah nika kok. Mula alhamdulillah. Lho iya no rasa syukur no. Kyai sak menten kathahipun mujudaken. Wonten dukuh. Dukuh ya? Dukuh apa? Dukuh. Nggih. Pak Santoso, Pak. Heeh. Menika piantune Pak Santoso. Lho, titan ya? Lah. Kenal ya? Lho, ndek winginane nyusul teng INP nika. Masa? Iya. Kalih Keng Rama. Oh. Mbah Di. Mbah Di UNP. UNP kok INP aku ngantek bingung. UNP. Oh, heeh. Pak Santoso menak piyayinipun sok mendel kemawon, Pak. Loh, najan to mendel ning penjenenganipun Sembodo. Saksok, biak biuk, Bos Pati. Patani tebu. Niki lho. Kuwi kudu dicontoh. Pak Santoso niku piyai ingkang kreatif, produktif, tur ya aktif. Heeh. Jenenge telo diselep iso dadi tepung. Iso dadi teligu. Nggih. Tebu digiling ya iso dadekke gula. Iki paling ora awake dhewe iki sebagai seniman minta motivatornya dari beliaunya. Wes, iki wis dicontoh bojoku. Lah terus bojoku ya kulaan tebu. Heeh. Dadi es. Lho. Kudune tebu ki ya dadi gula kaya dadekne gula no, kuwi jenenge karya ilmiah. Lho, bakul bojoku iki bakul es tebu kok. Kowe iki ngomongke Pak Santoso lah kagungan usaha gitu. Iki lek Pak Santoso iki hebat. Memang ini yang bisa dinamakan pengusaha petani yang sukses. Contohnya, nyatane iki mau acara sunatan anake, gelar wayang nimbalin jenengan sing dadi dalange, dagelane kula kalih kritik, penonton sik duwe hadiah. Hadiah napa Mas Luduk? Sepeda motor kuwi lera Pak Santoso kira. Endi ta? Kuwi montore wong delok. Kuwi montore piyai kene rumangsamu. Montore wong delok nggih hadiah ngawur. Kowe cara dhewe hadiah tenan apa ya gelem napa? Gelem no. Tenan. Gelem. Sepeda motor. Oke. Gelem. Gelem no. Katok. Oke. Saiki nek enek dua pilihan hadiah, kowe sepeda motor karo katok milih ndi? Sepeda motor. Ah, berarti ra katokan. Kowe numpak motor ra katokan. Nah, iya to, Mas. Piye kowe? Seneng kowe. Pilih ndi kowe? Ya awakmu apa? Loh, kok takon kancane. Kok aku takon sampean kok. Aku mau pilih apa? Sepeda motor karo katok milih ndi? Mbok mau diparingi hadiah. Sepeda motor.
Ah berarti ora katokan numpak sepeda motor. Piye kowe? Akeh wong lho. Nah, akeh wong mosok numpak motor ora katokan. Ya carane no. Napa? Carane piye? Sepeda motor tukar sepeda motor lanang. Ha terus lebokne tangki selesai gak ketok. Sing dilebokke ki apa? Ya sing disunat ki lho. Ngawur ae dikomamor bensin mbeduduk lho kok ya. Berarti tahu sampean tahu. Kuwi teori. Ora ilmu kehidupan yo ngono kuwi. Ora mudeng kok sampean ro mbeduduk berarti tahu sampean. Ngawur ya critane kanca-kanca. Zaman semono koplak lak tau ngekum. Nyapa to jane iki yo. Anu lho om beduduk lho om. Tapi koplake lengo gas kok. Aduh tenang. Mula Pak Santoso kabeh dening Ibu Wiwi ngitanaken Kang Putra, Dik Rendi kalian Dio. Mugi-mugi ingkang dipun tetak saged mikul dhuwur mendem jero asmanipun sepuh kekalih. Ora kaya Pak Santoso. Nah nggih. Yoga wayang dicepak nih tenan. Nggih, fasilitasnya ditata. Iki lek kita ya wayang sak ukurane wayang sepinten sakmene lho. Yogane sepinten sakmene langsung yoga iki diantisipasi langsung dipagri lho. Digene tembok. Tembok iki lek ora trimo barikade ning gaene tembok dadak. Iki lek ra lho, iki nyatane Dron cukup. Iki ora kok nyepake tanggapane wayang ora. Tra iki nggon daleme latare wong kok iso. Kuwi temboke wong lho. Iki temboke wong matamu iki jane nyawang ora. Kowe rene nggo moto apa ora jane iki? Gunane moto iki nggo nyawang. Nah, ngono. Gak nyepakne yoga to iki. Lho ini kagungane sing kagungan dalem ki latare kene iki lho. Kok iso tembok kok iso. Lah nyapa ngurusi yoga? Wong ngurusi urusane gamelan kuwi eneh nata sedina utuh kok ngurusi yoga kok iso. Wong ki mulane iki lho Mas. Kurang pengalaman dan kurang wawasan. Jenenge wong anu sak apa ngene sak bathok ngorok sak cingkir ngentir. Lah niki Pak. Bathok kok ngorok iki piye? Kowe oleh beras sak basan ngono kuwi. Kowe ngorok terus. Niku lho. Oleh beras sak cingkir ngentir kowe. Dadi kudune wong kuwi gumregah. Olah kanuragan kepiye entuk opah. Lah ngono. Pak Santoso itu enggak mau diam, selalu gerak, selalu obah. Jangkahke sikil ngematke rasa nggih to Mas. Iya kumrembyah. Ngobahke pikir tur ngituke kasil. Ki lho. Didelok nggon ngono kuwi didelok. Nyapa menenge nyapa? Termenung. Kowe angel. Gumun karo omongane adikmu. Ora. Kowe penggemar adikmu. Mboten. Kagum. Ora. Omong lek kagum. Ora nyapa aku meneng kok kagum ya. Lah kok meneng ora ngimbangi kancane. Nyatane pinter adikmu kok. Lho nyapa lho aku meneng ora kagum kok. Lho. Iya ta. Lah kok ora omong lah ngopo? Biasane yo nyaut. Luwe aku kok. Lha apa mau urung dahar pasugatan rena-rena ae. Ngeten iki lho. Awake dhewe iki yen pinuju rame kangge tirakat. Nah, pinuju sepi kangge golek berkat. Nek awake dhewe wolak-walik ora lho iya no, wong iki ben seiring selaras digunani tangan jangkep kiwa tengen, kuping ya kiwa tengen, mripat kiwa tengen. Ket biyen ya kiwa tengen. Irung ya bolongane loro ya padha gedine. Nah, ngono. Dadi mripat ya loro padha. Jajali nek awakmu iso ngrasake, kowe iki kudune bersyukur gitu Mas. Iya no, kurang syukur. Nah, ngono lho. Mripat nyatane ya enek irenge, jajal putih kabeh. Prakan druwa kowe. Jajali lambemu ngisor dhuwur gathuk. Umpama kowe ora gathuk, piye jajal rasane iso mangap kowe. Ngono lho. Nesu, diomongi adike nesu. Ora. Dikritik ora mempan. Mempan Pak. Gunane kuping nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Lho, sing ngomong sapa piye to? Kuping nggo apa? Nggih ngrungokke kaya Mas Gareng ngendikane. Kuping nggih ngrungokke. Indra pangrungon. Nah, kuping nggo napa? Ngrungokne. Sing ngomong sapa? Kuping wajan nggo centelan ya. Kuping apa? Wajan. Ya Allah, kok kuping wajan nggih centelan iki lho. Maksudnya kuwi ngene lho, sing tak omongne saranduning badan, apa wae sing tememplek ana jiwa ragamu ki mesti ana gathuk cenenge. Mata ki ngemet barang sing nyata. Nyata. Mula mata ki kanggo nyawang, kanggo paningal. Mata bur iki rasa nyawang ya. Apa? Mata bur. Nyapa ora mata udun pisan kaya. Maksudnya mata ngemet barang sing nyata, lambe kanggo pangucap sing sae-sae. Ngomongne sing apik-apik. Lidah yang basah buatlah baca Al-Fatihah, insyaallah akan menambah barokah. Lha iki lidah ki kanggo ngrasake. Bojoku lidah nggo kramas. Lho,
Lidah apa kuwi? Lidah buaya. Bocah iki kok ora Kowe kok selengekan terus to? Maksudnya ki nek nggon sirah, kuping, irung kanggo napas, lambe kanggo ngomong, tangan kanggo nyekel, sikil kanggo mlaku, ati nggo ngrasake. Lah iki, ngopo iki? Wah, malah gedhi. Kowe aku seneng kok. Malah gedhi. Watu wae. Sik kayak hernia gitu. Kowe terus nyok gembel. Hernia mbahmu kuwi kok iso. Bapak Santoso kalian Bu Wiwi. Heeh. Niku kok gedhi tenan lho. Kok tak duwe mak bekel. Layak gawe celana model ngono kaya. Kowe asline kranjingan kok. Ngene iki barang permono lho, Mas. Lah nyapa to? Iki sing diarani aib. Permono ki lek wong liya, kowe ki adik kowe. Terus Kok mbiyen aku ya roh. Sunate roh. Nah, sunate ya roh. ane nek perkara sunat aku jane getun kok. Lah nyapa getun? Lah wong aku rong wayahe sunat kon sunat karo bapak. Lho piye dipeksa kuwi berarti? Dipeksa, Pak. Lah nyang apa? Gara-gara iki tok lho, aku gara-gara sunat rong wayahe disunat. Lho iki gara-gara. Iki masalah iki tok. Lho iki Masalah piye? limbukan lho iki gara-gara piye lho iki? Lho. Lah iya gara-gara Mas kula niki. Masmu nyang apa nalika semono? Limbukan. Maksudnya gara-gara kowe. Gara-gara ki permasalahannya ning sampean kuwi lho. Kok limbukan. Kula ki kudune ora wayahe sunat, Mas. Heeh. Lah kok kula disunate dadak kalih bapak. Urung wayah diwayah-wayahne. Nggih. Lah sebeba. Sebabe. Sing bener ki abape. Sebabe Nah, maksudnya. Heeh. Gara-gara niki celintisan. Lah, mulane wong aja celintisan. Mulane wong biyen kuno biyen lak ngomong le wayah magrib aja saba ning jaba. Kowe engko nek saba ning jaba mesti ketut Bathara Kala. Mula kon ning jero omah. Wong biyen ngono kuwi. Nah, lah kok niki celintisan metu, Pak? Laku. Nggih numpak pit nika. Wo numpak pit. BMX. Bae. Lah kok lagi diandani ibu aja kluyuran letuk. Lah kok mancal sepeda njlungep tenggene selokan, Pak. Bae iya. Njlungep niku mbasa konangan anu Pak Julegop, anake jenengan sing barep tiba tenggene selokan. Ha terus? Lah kok kali bapak diparani dicengkiwing nika kok njero selokan nika. Heeh dijunjung. Isane bocah wanan kucing Kok kucing dicengkiwing. Lah kok terus nggon rainu masyaallah Mas Gareng. Rai ra rupa rai. Bah iya. Kuriki iso getih tok nika. Lah kok mbasa diusap nggon raine niku kalih ngen napa anduk teles. Heeh. Lah kok lambe dhuwur niku cuwil, Pak. Suwek. Nggih. Wah, guweng berarti. Wah, masyaallah. Kula terus kali bapak kaya Mas Pundang piye dianuter kene digawa tenggene KUD. KUD. Sunat kok ning KUD iki lho. Apa kae? Anu UKS, apa sing bener ki selepan. Tempat unit UGD. Nah, UGD kok unit KUD. gawat darurat kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Lah kok dilumahke nika terus diwehi infus, diresiki kalih alkohol. Oh iya. Lah kok alkohol entek dombe bapak. Nah, bapak. Ya akhirnya Pak mendem. Ngawur anake. Lah kok diwehi alkohol niku ngriki diresiki, Pak. Jadi dosep-osepi ngeten. Terus diresiki ta kali dokter. Ban niku terus delok ini wah robek Pak ini. Oh ya dicangapi ngono. Nggih. Niki mboten ngerti ya mek nangis tok ning kali diinpus. Cilik aku ya. Cilik wek terus aku roh ngenak-ngenekne dilap-lapin. Oh ini robek Pak ini. Kabare kaya ditapuk bareng ben ketok anu ngono. Lagi bengi iki cangkem mau di PP lagi iki aku. Lah kok mari ngoten Pak Gareng. Heeh. Lah kok dokter niku sanjang ke bapak. Anu mohon maaf bapaknya Mas Joko iya Pak. Itu harus segera direformasi. Apa? Direformasi. Kok reformasi apa? Lambe direformasi ngawur. Aduh ya. Lambe kok reformasi iki lho. Didandani kuwi to. Cangkem kok reformasi. Sing goblok iki. Ketek galeng ya pekok. Apa to iki? Cangkem ki diimunisasi. Masih penanganan cepat ki lho. Operasi. Nah, dioperasi, Pak. Heeh. Begitu dioperasi, bapak nu nangis. Lah terus gimana ini Pak Dok? Pak, mohon maaf. Pak dokter, Pak Dok gitu. Pak Dok iki lek bahasa Inggris kirik lho kuwi. Maksudnya ya manggilnya Dok gitu. Maksudnya dokternya pas kuwi melet. Gimana Pak Dokter? Lah akhirnya dokternya memberi saran, Pak. Terus? Anu Bapak, ini harus diambilkan daging sampel belakang. Heeh. Bokong ini ki ajeng dires nggih nempel ngriki. Golekne daging sing iso melar. Lah, kula niku lak ndelok Mas nu rak mentolo nangis, Pak. Lah kok terus piye Pak, Mas Pak wis ngene le, Masmu ki repot dina iki butuh tulungan. Lah kok kula digeret langsung jak sunat dadak, Pak. Oh iya.
Wes sunat to, Lik. Iki iso ora iso sing nulung ya awakmu. Kowe adik bekti karo dulur. Nggih. Kula sunat. Langsung siap kowe. Wis Pak sunat. Tel. Lah kok bapakmu kali dokter omong. Dok, maaf, itu potongannya enggak usah dibuang. Oh. Langsung kali bapak digegem mlebu teng ruangan ini. Aku roh kuwi jenenge ikut ta kuwi. Nggih. Kloso aku isi. Lah kok no teng riki doktere ketemu. Bagaimana Pak Jolegon? Pak, daripada nanti besok anak saya cacat bokongnya itu ndak ada krowok. Ini anak saya yang nomor 2 saya sunatkan. Ini potongannya buat nembel itu. Lah kok operasi dadi deret lah niki dijahit cetil. Wah kuwi templekan ikut. Iki dadi kowe iki paling ora melu matur nuwun aku ya nulungi uripmu. Tanpa ana potongan sunatku kowe lambemu ora apik ngene iki. Ngono lho. Bersyukur amla beda lincip-lincipe beda. Beda wong modele. Nah, lho iya ta aja guyu, aja guyu. Kowe nek guyu iki kaya obah-obah piye ngono. Ya ta, Pak? Heeh, wong ya. Ono. Walah. Mosok to? Lho, kowe mbiyen tiba domongi kok. Terus tak wehi petokanku sunat. Mula aku jane urung wae sunat-sunatke bapak. Iki tembelanmu. Nggih. Cangkemku ya. Nggih. Kok Layakno. Napa? Anggeruh wong ayu sing jengat cangkemku. Anu menyonyong ngono ta? Masa ta? Menyonyong modot ngono. Sing ngantek saiki lho ambune amis ra. Sayangno nek kowe geger arep bojomu. Mosok. Nyapa? Cangkem tembelane pelem kowe. Oh ya kudu matur suwun. Lho kepiye nyatane lak ya apik to, delok to. Modele kok ngarep lho ya ora. Nek kare kula lak beda, Pak. Lho iki termasuk klitik iki bejo. Cara anune pelem ora sak peloke lho. Kuwi menggur anune tok lho kowe kudu marem. Ame kulite tok jajal. Terima kasih lho. Pelem ra sak pelok iki berarti lek peleme kuwi pelok iki ndoke. Gah aku. Oh kok. Pene kula nuwun pangapunten. Ora iso. Lho, piye to? Nyang apa to? Mosok tembelan tekmu. Iya. Kok sih ora percaya lho. Ya takono doktere to, takono doktere. Doktere isik ora doktere? Mbok demok kepiye? Sing nyunati isik ora Dik? Tasik, Pak. Oh, kuwi seksi lho kuwi. Tembelanmu. Nggih, ngono. Diselak jiwite. Aduh. Wong ngepet. Ngepet. Aja mbok cilik. Aduh. Aja mbok cilik. Aja mbok cilik. Aja mbok kuweri lho. Aja mbok. Oh, atekmu to iki mau. Kok ya anu sik gandeng ya rasane. Urate. Aduh. Aja. Alah. Cal tuk selentian tuk. Iki lho. Selentian. Piye Kene sik gandeng to rasane. Loh, urate tesih nyambung, Pak. Mboten. Apa mau diselentikno kowe apa ya? Mula sing diarani sunat ki nah, genahno, sunat ki apa? Sunat niku syukur lan nadar. Sunat. Syukur lan nadar. Syukuripun Bapak Santoso. Wis Mas. Ya ora ta, iki lho. Aku tak njelaske sik to Mas, aja jarak sik ngono. Sunat nika syukur. Tuk lu tuk. Wis. Tuk, Mbok kowe nak ngeneke wae. jajal kono. Rasane piye Dek? Kudu cepet. Pak Gareng. Dalem. Kowe tak jotos nang iku. Pak Wiwi menika. Pak Wiwi piro? Pak Santoso, Bu Wiwi. Pak Santoso kalian Bu Wiwi. Jumbuh kalian ajatipun sunat. Su menika syukur, nat menika nadar. Nadar. Insyaallah menawi beliau Bapak Santoso anggenipun syukur lan nadaripun dalu menika mujudaken sedekah lilahipun mula nganti panjenengan ngasta dalu niki pamrih nyuwun donga pangestu warga masyarakat duka sedayanipun. Niki nadare lak wis nanggap wayang. Nggih. Mula ana sing ngarani supit. Supit maksude. Su ki tegese kudu supel. Senajan to dadi wong kuwi aja mingandelke derajat pangkat lan sembarangipun. Mula nek nggon supel kuwi penting. Sugiya kaya apa yen srawunge ora ana, kuwi ya tetep ora iso diarani wong sugih. Sugih bakale suda, rupa bakale tuwa. Rambut putih bakale malih. Untu ampang bakale mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciyut. Nah, iki lho, Pak. Dadi sing diarani su ki supel.
Pit ki tegese apa Mas Luduk? Pit iki kapit. Nyapo kapit barang mok gorene kok ya. Kapit ki kapit, dadi supire Mas Gareng kuwi jenenge kapit. Ora ana Mas Gareng, ora ana supire Mas Gareng ora iso pagelaran bengi iso kalaksanan. Dadi kapit ki melu andil. Kok iso kok kono ki ya ngopo kok iso? Ala sak temu-temune. Pit ki saka tembung pitulungan. Pitulungan ora lokak saya kebak, ora utah saya utuh, ora roboh san saya kokoh lan bakoh. Ora kelong malah bom. Bombong. Bombrong. Niki lho Pak, mula pit ki pitulungan. Pitulungan Pak. Heeh. Kula ana sing ngarani sunat, supit lan tetak. Tetak apa iki tetak iki? Mas Luduk. Tek ki saka tembung teko. Wis teko kajate Pak Santoso nyunatni anak loro-lorone Pak. Oh. Ora mban cinde mban ciladan. Ora bedak-bedake siji lan sijine. Kabeh digawe padha. Sebab apa dibarengke sunate tur tanggapke wayang bareng-bareng. Nah, kuwi perkarane ora bedak-bedake, tidak diskriminasi antara siji lan sijine. Lah kuwi lho. Lek perkara ngirit kuwi ora mungkin, Pak. Mergo Pak Santoso ki wong sing blobo, wong sing sugih. Alhamdulillah. Tetak. Tak kita akan sulit. Tegese uripe Pak Santoso lan warga masyarakat kene lan keluargane ora bakal angel mergo kabeh bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Luar biasa. Lambene kok kena nggih ngomong penak to bekase anu ya. Penak kuwi tembelanku kok dadi ya ketularan omonganku to kok iso. Mula sing disunat asmanipun Dik Randy. Randy ki sik SMP ya Randy ya. Randy. Ngene Pak. Randy karo Dio saiki Randine sik. Ren ki leren. Tegese leren anggone dadi bocah mergo saiki wis disunat ngancik kadewasan. Dadi Joko. Dadi Joko. Sejane akeh sing bakal teko. Duwe cita-cita. Di ki saka tembung dina-dina. Tegese anak iki tetep ndedonga dina-dina rasa ndedonga marang Gusti, muga-muga bapak lan ibu pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Sing nomor 3 iki putra sing nomor 3 maksude Dio. Kuwi nek lagune lho, Dio, aku dengar. Di radio. Ya wis bener. Di radio. Iya. Di radio. Lho, mencocong lho lambene. Dio ki saka tembung di ki DIO. D iki dedikasi, iki insyaallah orang tua. Jadi dedikasinya Dek Dio itu hidup insyaallah bukan untuk orang lain tetapi tetap terhadap orang tua. Untuk membahagiakan orang tua. Tepuk tangan untuk keluarga besar Pak Santoso. Ngoten lho Pak. Ngono kuwi. Pak Gareng. Nggih, Pak Santoso. Santoso ki rasa diomongne maneka warna, rasa dijelasne maneka warna. Santoso ki sentosa. Berarti sejahtera dalam hidupnya, sejahtera dalam membina rumah tangga, dan sejahtera dalam usahanya. Wah, kowe ngonceki apa-apa kok iso ngonceki Pak Santoso iso Dio iso. Iki oncek ana Bu Wiwi oncek ana. Wi ki saka tembung wilayah. Wilayah keluarga itu yang selalu diutamakan karena kepentingan keluarga itu lebih penting. Loh. Wi. Ayo. Wi ki marme yen diwi. Tegese wis gah aku. Ibu nek kono lho Bu Wiwi. Tegese diwi-uwi menika diobah-obah dalam asumsi kita sebagai penikmat. Aja sampai kita punya asumsi yang negatif thinking tapi harus positif thinking. Tegese diwi-uwi itu diwi-uwi rasane, Pak. Rasane. Dirasane. Yen Bu Wiwi menika yen wis diuwiwi rasane, insyaallah bakal gumegrah, insyaallah bakal semangat, insyaallah akan menjadi ibu rumah tangga yang baik, bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Apa kok iso to? Ampun ya ampun. Bengi iki ngrawuhke wayang kulit enek terope. Terop apa kuwi? Ter ki saka tembung kentir. Muga-muga sakwise nggelar wayang iki kentir samu barang bilahi bakal cedak rezekine. Alhamdulillah. Yo ngono lho, karepku yo ngono kuwi. Yo ngono pinter tenan. Lho nggih Mas Gareng. Rob ki robohkan prasangka dan robohkan pemikiran yang buruk, tapi kita harus menumbuhkan pemikiran dan prasangka yang baik. Optimis lah. Optimis, gak pesimis. Iya. Orang itu lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Loh. Bener. Wontenipun terop lajeng dipun lenggaken wonten sak nginggilipun panggung. Panggung. Pang menika saka tembung pangkunen. Pangkunen wong sing butuhne. Mergo apa awake dhewe jejere dadi menungso kudu saling tolong menolong. Saling bantu binantu. Bantu binantu.
gung. Gung ki jejere menungso kang urip alam donya, iki kaya Pak Santoso ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Prasaja. Prasaja Mas. Panggungipun dipun gelar wonten latar. Laki lapangkan dadamu. Lho. Tegese wong ki kudu sabar kaya Pak Santoso. Wong sabar ki dadi kekasih Gusti Allah. Alah, ya Allah. Sabar ki bakal subur, wong sing ora sabar bakal cepet mlebu kubur. Loh, ya Allah, ya Allah. Tar ki saka tembung taruna bakal ngungkuli bapa. Dadi anak esok ben sing disunat iki Mas Dio karo Mas Rendi insyaallah bakal lebih sukses dari orang tuanya. Lataripun lajeng dipun ubengi tembok. Tembok. Jangkrik ya. Loh, lah kowe wong pinter kok. Tembok. Jangkrik. Lah kowe wong pinter kok ya. Tembok. Tem menika saka tembung tembok. Heeh. Tem menika saka tembung ing alhamdulillah. Tem menika tema pada malam hari ini adalah menggelar budaya. Nguri-uri budaya. Nguri-nguri budaya. Pak Santoso ora lali nyunate putra kekarone nimbali panjenengan sing dadi dalange nggelar wayang kulit sing dadi hiburane. Jadi tema pada malam tema pada malam hari ini adalah budaya. Mbok. Ayo. Mbok. Ayo bosok ora kowe ayo. Mbok kurang melu Pak Gareng. Ayo mbok apa kuwi? Mbok ki saka tembung bok. Insya Allah sing darani Pak Santoso iki bakal nyeneni wong akeh, iki bok ki bakal tombok. Oh, urun Tenaga, urun pemikiran, urun biaya. Kok iso ta kowe ampuh? Iki enek sone. Lah, son ki enek mixere. Mixer apa kuwi? Lek golekne arep-arepno itu. Kok mixer barang. Isone muni mergo gawe pengeras sing diarani mixer. Mixer. Miki saka tembung Pak Santoso iki ora miki mikir anggaran. Oh. Insyaallah Pak Santoso ora mikir anggaran mergo apa? Duwite Pak Santoso ki wis luweh Pak. Pinanang saka Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Subhanahu wa taala, rezeki saka pati, rezeki saka tebu. Iki insyaallah cukup kanggo gelar budaya. Edan ampun. Ser ki insyaallah Bu Wiwi engko yen bengi bakal ser. Bu Wiwi lenggah lemang samura. Ser ki saka tembung serahkan kepada Tuhan yang Maha Esa. Apapun yang kita laksanakan itu hanya sebentuk ikhtiar, budidaya. Ning samu barang sing nentok, sing ngatur, sing nentok niku ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing darani buwi karo Pak Santoso iki mung pasrah, mung budidaya, kabeh iki dipasrahke marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Papiru ilallah. Nah, iki lho, pasrah mlayu karo Gusti Allah. Pasrah karo Gusti Allah. Mixer kuwi, Pak. Ayo, apa neh? Mixer kuwi enek musike, enek drame, enek gitare, enek basse, enek melodi. Nah saiki apa sing diarani trek? Mergo kabehmu dimot trek. Ayo. Aduh iki. Trek ya apa? Trek ki saka tembung matematika. Matematika ki tiga huruf. Trek ki saka tembung trengginas terampil. Dadi samu barang sing ndenekke jenengan ya yoga, ya sopir, ya sinden, ya tukang son. Iki sing saudarani seniman-seniwati sing trengginas kabeh, semangat kabeh. Matematika ki kreatif. Dadi sopir ya kreatif, dadi yoga ya kreatif, dadi sinden ya kreatif, dadi tukang son ya kreatif. Nyatane sopir sampean ya kreatif to, wayahe menggok kiwa ya dinggok nengen. Ngiwa ya ngiwa. Kreatif kok. Menggok nengen ya. Lek menggoke wayahe nengen, dinggok nengen ra kreatif. Tapi sing jenenge kreatif kan lain daripada yang lain. Wayahe Google Map menggok ngiwa, menggok nengen. Inisiatifnya metu. Keblasuk ora masalah dadi pengalaman. Sing penting teko nggon. Pengendali pagelaran wayang kulit adalah dalang. Heeh. Dalang ki ngudal piwulang. Kaentengan lek kuwi apalan aku. Dalang ngangge blangkon. Blangkon. Blangkon ki blangbleng bakal kelakon. Amin. Ngempit keris. Keris ki disengker ora iso nggo iris-iris. Loh. Lenggahe sila. Sila ki saka tembung si ki sigap lan tanggap. Lo ki longgar. Silane sikil. Si ki si.
Sido apa ora? Si iki apa iso? Si iki saka tembung siku dendaling Jawata besok bakal ditanggung karo sing kuwasa yen beliaunya ngasta dadi dalang ora bakal nglakoni wayang sing apik. Lho iki lho, siku dendane tegese sok narik ning jangan dhewe. Siku denda. Siku dendang Jawata. Kil kuwi saka tembung. Kil ki skill. Kil kikil. Kikil apa? Kikil. Senengane dalang iki mangane kikil. Kok ya terus to kowe iki aku seneng dawet. Kikil kok dawet. Kikil. Mula lek nggono. Aku ra mentolo, aku takon dhek rungku polone metu. Aku lek nemen aja dadak utek kuwi mumet, Pak. Niki nek ditemong nganti sewengi, apa digoleki iso, Pak? Iso godhonge ya dadi pitutur, anim dadi pitutur. Pak Santoso tebu. Tebu ki manteping kolbu. Loh. Telo. Telo ki saka tembung terus terang. Te iki terus terang. Jujur. Lo ki longgar. Loh. Ana darane kacang. Kacang ki ngilingke kowe aja kakean cangkem. Tekak tok kacamu. Aku yo neruske magar aku. Terus matamu ya. Yo, lah kok nesu iki lho. Ya nesu kene mek tekok tok. Mixer. Lho, wong iki jenenge aku karo klitik lek ora ngerti. Wong ora ngerti iki wajibe takon, wong takoni wajibe disauri ngono lho. Aku lek rasa nyauri dikira goblok aku. Lho lah iya kan yo modal lambe. Modal lambe tapi mane-mane Pak iki lambene kolaborasi ya. Piye iki? Apa kuwi? Lambe iki karo ketokane kuwi ya. Mas aku. Amin aku sabda Pak Santoso perso to? So. Coba. Pak Santoso. Pak Santoso pancen gagah pideksa. Ya. Lah kok iya kuwi? Pak Santoso pancen gagah pideksa. Sing ditresnani ra ana mung keluarga. Yen disawang beliau sregep ndedonga marang sing kuwasa. Sing disunatke jenenge ya Mas Rendi. Iya. Lho. Mesti dadak neh Ya tapi kowe iki termasuk lantip lho. Sing disunatke kuwi jenenge Rendi. Iki piye iki? Kecerdasan ki diasah ngono. Rendi. Sing disunat iku jenenge Rendi. Saiki wis mari iso dolan ning ngendi-ngendi. Rono rene kudu sing ngati-ngati. Insya Allah kabeh akeh rejeki. Garwane iku asmane Bu Wiwi. Iki Lho. Bacute iki lho. Garwane iku asmane Bu Wiwi. Wangel lho cuk. Iki jenenge sapa to? Awe mumet. Iki jenenge adikmu sapa? Cak nyeluk. Lah kok diceluk cuk piye to kuwi? Cak ngono lho Bakal karepe. mikir nih. Semua itu pekerjaan harus pakai pemikiran. Ayo. Tak gelekne. Yen disawang Bu Wiwi kok ayu tenan. Tenan. Ayo. Yen disawang Bu, iki nembang to. Kok malah nyawang Bu Wiwi terus. Bareng Mbok Lem. Ayo tenan boy langsung guyang. Tak kowetak rumah sampe nyantune sumeh kok ya. Yen disawang Bu Wiwi ya ayu tenan. Ya. Aku nyawang banjur kasmaran. Ayo Mergane ayune mergo dandanan. Yen tak sawang tetep manembah mring pangeran. Saya. Isa apik lho iki. Isa apik lho. Kowe termasuk pinter kowe. Lah kamu mbok pudul. Ora apa-apa lho dalang iki penggaweane sing ngene iki. Penontone bengi iki guyub rukun. Nah. Ayo. Yo. Penontone bengi iki guyub rukun.
Muga-muga aku ngerti sing jenengan suwun. Kula namung ngaturke matur nuwun. Ayo kok plentus-plentus iki piye to? Wis tak pikir mbok disiki. Sing mikir lak sirah to. Kok sing plentus-plentus kok irunge. Wis tak pikir mbok disiki to. Lho, iki kalah dhisik ya kalah kok mangsane. Padha golek pangane. Iki dengoleno prapteng rampus iki. Lah iya lho, ayo. Ayo. Lho, ayo kok iso. Piye wae? Lho, kepiye iki? Penontone yen disawang aku ya berukun. Iya. Aku mau piye? Awakmu piye mau lek mau piye Mas? Insyaallah kula ngerti ingkang panjenengan suwun. Ya kuwi. Lah iya tutuk sik. Penontone disawang lagu ya berukun. Kula ngerti napa sing jenengan suwun. Kula namung ngaturke matur nuwun. Insya Allah rezekine bakal tumurun. Iya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Peladene yen disawang cepet-cepet. Halo, peladene cepet-cepet lho. Peladene yang disawang cepet-cepet. Mergo dalane yen tak delok ora macet. Pemikirane disawang saya rapet. Yen tak delok kabeh sigra ora mumet. Suguhane disawang mung sego lele. Lele. Kok cilik-cilik. Oh cilik-cilik lah gede yang ngebeki piring lho kaya. Kowe iki ya didelok kok iso, didelok. Nah, akhirnya itu datang. Suguhane disawang mung sego lele. Lho. Senajan sego lele sing penting wareg wetenge. Weh. Yen didahar tuk mesti enak rasane. Mula aja lali maos alhamdulillah wae. Oh bersyukur. Ampun. Iso. Sego lele. Sambele sambel terasi. Iya. Ditamane to, enek terasine apa ora? Mok tomat-tomate ilang lelene engko. Senajan sithik tapi iki meraati. Oh iya. Yen dirasake mesti ngenak ning ati. Ditanono sesuk isuk yen metu dadi. Gak dadi tahu. Kowe nek pegel elek kowe rumah saku kok. Salatullah ya. Salamullah. Hampir tunggal Mas. Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iki rambut kuwi basane apa? Iki rambut dipasakne jenenge Rekmo. Iya. Rambut dawa Mas kuwi tingge apa? Rambut dawa api enggo susuh tumo. Kowe nemoni aku kowe. Kowe nemoni aku kowe bengi iki. Iki dawa lagi. Ngawur aku rambutku dawa lho. Ngenyek kowe. Pak Kareng. Ayo. Jenengan tuh tidak perlu emosi. Lah nyang apa? Saya yakin apa yang saya sampaikan ini tidak seperti apa yang ada di dalam organ tubuh jenengan. Wong ngono. Sampeyan iki senajan rambut dawa ora nek tumane Mas. Berarti kowe ora ngomong ning aku to iku. Ora, lek tumo ora enek, tapi lek coro mbuh rambut. Coro. Piye pamane corone nguyuhi kowe? Iki sik rambut, Pak. Rambut. Iki gulutuk. Kuwi basane apa? Kiki guluco dipasake jenenge jonggo.
Gulu iki Mas enak nggo dahar sego. Yen dinggo mangan boto bocah iki mesti bongkok. Hei, nek ra mangan sego ki poso. Sing penting o. Oh, sing penting o ya. Ya kanthi. Iki tangan Mas, iku basane apa? Iki tangan bosone jenenge asta. Tangan tengen enak nggo muluk sego. Yen tangan kiwa biasa nggo ngoperasi guwa. Wah, iki milenial tenan kowe. Aja membawa asumsi penikmat budaya. Enggak lho, kuwi wong jenenge bahasa gaul kok. Mboten guwa ki tegese ade lek ndelok pitike ngendhok ora kae didelok lha. Duduli. Duduli ngene kan. Guwa ki tegese brutune pitike diduli wis ngendhok porong ngono. Oh, tau tuman kowe ndelok terus gawe tangan-tangan ra mungkin kowe. Iya. Mesti tangan kiwa ya. Tangan kiwa. Iya. Ngono lek tangan-tangan kan beda. Dinggo muluk lele. Kok lele mangsane. Kuwi tangan. Terus wis Pak, mumet Pak. Niki nek digoleki saka ngendi-endi. kuwi mulih teko guwa barang. Iki jenenge Dia. Apik iki. Dede ya. Ayo yen ndelok ngene iki pawakan wong wedok sing kodame apa Mas? Kodak tak delok kodammu ki nun sewu ya. Singa nebah. Apa? Kok singa nebah? Awakmu iki kodame iki walang sangit. Loh, kok walang sangit iki? Walang sangit ki lek rung didemok mambune ora breng, tapi insyaallah panjenengan ki lek wis didemok, wis dinikmati, wis didelok, wis dipirsani, wis ning panggung ngadeg ngene iki insyaallah bakal kondang kaloka. Wah, lek wis didemok bakal kondang kaloka. Lho kuwi nek basane ketok halusne jane kuwi delok ning ngosek. Ngono asine iki. Lek urung kedemokno biasa marang didemokno ngetek ngono kuwi delok ning kluthuk kuwi asine. Ngono ya? Heeh. Ayo. Sikat. Ngono kuwi, karo wedok. Wong lanang kok kalah wong wedok. Apa? Karo wong wedok ono kuwi. Mengko lek anu lek lanang aku tak cipok mborok nang lho. Rumah saku. Kowe iki ya ngono, karo kene iki ya sing alus. Lam tilam. Iki. Aduh karo aku diajen. Nah, ngono. Pripun Kang Mas? Agus sama gondrong lho. Agus. Lah iki ra nggih seragam kok mangan ning kene cah iki. Ora apa-apa to jane kuwi blakone dawa mburi kok. Mondolane digepeng. Lam tilam. Oh, dipun rungrung, Bos. Woi, iku Kang Putra Klitik to iki? Nggih. Iki ning kene Tremas Kusuma iki. Edan. Le engko aja dar ceret ya, Le. Lho. Wah. Lah kuwi tangan iso kaya sikil to. Iki Pomo Dea Rabi karo Klitik duwe anak kuwi pamane. Oh ya mesti keluarga sejahtera. Kira-kirane Ya, gandrungen, rungrungen. diajeng Pripun Kang Mas? Alus. sak kedeping netramu nggawa rasa tresna sakjroning atiku diajeng. Kula semanten ugi Kang Mas. Karo wedok mesti kaya ngono lek. Heeh. Yen nganti kowe gumuyu katon wajamu, kaya-kaya mbuka atimu supaya aku bisa ngleboni sakjroning atimu diajeng. Kuwi bojone ra melok ta, Tuk? Betul enten Pak. Sata melu wong. Apa? Anake akeh ning omah Pak. Pemriyek. Oh, senong. Banyak anak banyak rezeki seperti Pak Santoso. Sing ngomong sapa tangga ki anake akeh malah ngelu kok gendeng sing ngono. Lah ngeslot terus anake. Lam tilam. Anakmu. Anakmu kita romangan ning omah. Apa ning kene wis gandrung wong. Mangan lele langsung butuh klokok. Kuwi anake dalang lho, ora mbok paidu. Mas Gareng ki kagungan putra iki ya tirakat kaya langsung ditutup lah. mangsane. Dilondongku kok masaku. Bocah ki doyan mangan kuwi kowe seneng anakmu ra doyan mangane mbok priksane kok. Bocah mangan mbok seneni. Anakku lho mangan, anakku mangan nganti bingung. Bingung apa? Saking apa-apa tak tukokne. Saking okehe panganan. Saking okehe panganan. Tenanan iki. Apa-apa doyan. Lho mungkin. Berarti kroto barang mbok pangake. Paraji iwatan paku lingan sesane ndase aku minta dilatih dikrokoti ta diklomoti diajeng
Aku biyen sik jaman ra duwe. Aku bisa kaya mangkene. Krana aku duweni rasa kangen marang sliramu. Napa saestu Kang Mas? Aku biyen ora-orane yen awakmu bisa cecaketan marang aku kaya-kaya aku entuk tombo bengi iki ya. Umum biyen sik melarat biyen. Mosok. Nggih kula semanten ugi Kang Mas. Lele iki demi Allah cecak karo aku ya. Lele tak upama tak ibarate angin sing sumilir kaya bengi. Ora tau. Pripun niku? Riye ya tak kremusi nganti aju. Tenanan. Tak krokot. Ora tak aku tuku ora tak bendeti yo. Eman-eman aku. Wong teleki. Kowe mbok menghormati sinden ora omong dhewe kok iso. Kene kon bawa kowe malah omong karo anake dalang iku mangsamu. Iki tak critani rekoso ku. Critani rekoso apa kok critani lelene mbok jaluk. Kuwi dhek ngrayu ta ajine iki. Gayamu. Oh. Modele kaya anake lho. Anu ya kena anu tak tumbasne lho, entekne jaluk dhewe. Model tani rekoso ku mbiyen iki lho. Rekoso apa? Ora tau rekoso omong rekoso jugatosne kok. Rekoso nalika kowe gugu lele. Ngelingi. Ngeling apa? Wong kowe urip karo aku yo langsung penak lho. Kok iso penak ndiasmu. Ngapa? Lho kowe dipenjara mbiyen piye yo? Patamu. Oh, jaman biyen mbok omongne nyapa kok iso. Kena nelongso lho. Nelongso apa? Nyatane yo penak saiki. Nangis. Neng polsek. Iso nangis iki. Wong kuwi mesti duwe laku elek. Aja mbok tanggapan sing pitung anu iki cerita Pak iki. Aku lek ning Kediri kaya omahku dhewe. Ngono. Bayarane sik 25.000 Pak. Heeh. Tahun 2005. Kuwi melok tobongan. Tobongan 5.000 tanggapan angger mulihno. Iki tanggapan angger mulih tukone sego sak pirang bungkus no nggo mangan cah bujangan. Wah aku lek tanggapan 5.000 no tak tukone sego bungkus tak nggo ngopeni bukan ngopeni lah, dinggo tak tukone bujang bareng. Sak leting lak tukone sego kabeh ngono. Delalaki bar tanggapan ning Bojonegoro oleh tanggapan 750.000. Oh iya akeh. Berarti kan dodumane 350.000. Mulih wis luweh. Lah kok ndelalah bilyat. Sapa? Iki lho, anu Klitik. Iki lho, bilyat kenaan. Heeh. Bilyat ndelalah iki pas bilyat nggih dhuwit nyewunan. Kertuan. Ndelah cekel polisi. Lah terus neng diko neng polsek. Lah aku ndelah pas dolan metu wong aku ora seneng main to. Aku pas metu dibel karo koncoku. Jo, adikmu ning polsek. Yo, tanggapane aku. Kowe iki yo bosok Mas aku. Dengaren tanggapan kok dhewe ra ngejak aku lho. Tanggapan piye? Dicekel polisi iki. Lah nyapa aku lho? Main. Yo cekel polisi. Yo sakire penjara kae wis. Penjara ning polsek. Yo polsek endi? Surabaya ning Mendut. Oh digawa ning Polda. Mendut. Surabaya ning Tambak-Sari ning Mendut. Heeh. Aku tak endangi sesuk iki. Pah, iki mosok mlebu tenan aku. Tapi adikmu wong bergas kok. Bergas sapa? Lah kok tak endangi ning polsek iki penjarane cilik to, Pak. Ning Jeruji ngono iki. Gocekan kawat kae. Sik kelingan lah kok. Gocal wesi kok kawat iki to. Oh iya. Niki to. Raine ditempel ning Jeruji, Pak. Potonganmu kaya wong get-geto tibake ya nangis ngono kaya. Aku lho njaba lho. Ora meling apa-apa kuwi. Urung, aku ngene lho. Ndek iki tenan mbok picek to nangis iki. Heeh. Mas, aku terus kapok aku. Wis ta, wis rasa diomongke mbiyen yo mbiyen ngawur. Tapi ora meling apa-apa ngono. Meling. Lah terus. Iling-ilingen. Sesuk aku tuh kalau sego Padang yo. Leraine ning penjara kok mikir badokan iki wae. Ngono ya kawula telih kok ya. Lho, tak omongi, Pak. Iki tak ambil sisi baiknya. Lho baike ning endi penjara kok baik? Jangan dilihat sisi buruknya. Wong ki luwih becik pedotane maling ning ndene iso malih iso dadi wong apik. Wah, ku ya dalilmu kuwi kok ya. Sampeyan mboten pirsa to? Apa? Sunan Kalijaga ki sadurunge dadi sinten? Brandal Lokajaya. Raden Mas Said. Niku lak yo mbiyen tukang nakal. Brandal main kecu. Nyatane begitu pikantuk hidayah, entuk ilham, ndandani kabecikan. Saya tak bantah kowe iki. Napa? Raden Said mbiyen ngrampoki duwite asile rampok didemeni wong ora duwe iki. Lah bareng kowe main mok domne sapa? Kowe kok bandingne Sunan Kalijaga. Lha raimu ki dapuke apa? Kanjeng Sunan Kalijaga kan brandal didom-domne. Main oleh didom-domne wong sing ra duwe. Lah wong kowe menang 10.000 mbadoke ndelik lho iki. Ora anu kancane.
Ora eling. Ora ning kancane. Kowe iki dudu Sunan Kalijaga, kowe iki turunane Sunan Jaga Kali. Tukang mancing wadur dulure kapit kowe iki. Mas aku tukang mancing kowe iki. Sing penting ki nek wis duwe kesalahan. Manusia itu diwajibkan untuk mengangkat tangan. Sisanya biar Allah yang turun tangan. Delah ben ora nek YouTube lho ya. Heeh. Umpamane wis apik wae. Rame tak video nih. Mas aku. Wis sik penak. Lah bos aku arep rabi. Sesuk mben tahun 2005 lah aku rabi. Lah kok terus memorandum koran. Nah, memorandum. Lah kok metu gambarku ning jero tahanan, Pak. Pelawak Jokritik masuk penjara karena judi. Judi lho kuwi. Jayabaya. Wo majalah Jayabaya. Majalah. Akhirnya terus diganti tak busuk tak ganti Jaya Bajul. Mas aku. Jayabaya ki jenenge majalah kok ya. Kok ndi, Nduk? Kok Jaya Bajul? Landese. Mbuh kondi kok ya. Ning kuning. Kelingan kinan Pak nelongso. Heeh, sakno. Padahal bajingan lagi asline. Kowe ngono tanggapku sak ulan utuk sing ngenyangi ya kowe dhewe no iso. Raimu dhewe mbok entekne cok. Dadi kowe ngenyangi mek angop tok. Karep napa 20.000 bendina aku, Pak. Lho, aku kecekel pas Agustus, Pak. Tanggapane sak ulan mubut. Iki tenan cerita tenan lho, Mas Gereng. Nggih. Iki cerita tenan iki ora awu-awu aku iki. Dhewe wis tampa kabeh. Dadi aku nglakoni 20.000. Delalah iki kira-kira iki ben sing roh dadi narapidana kan nek bareng polsek terus dilayar. Dilayar iki dipindah lho. Ning Surabaya iki konggone mendut dilayar ning nggone Medaeng. Rutan kelas 1 Jawa Timur. Medaeng. Aku tanggapan ning Jakarta. Aku mikir, adikku wis dilayar ning Medaeng ki aku. Kudu ngendangi aku kangen aku ning Jakarta ki meh petang dina. Tak endangi, Pak. Kendang ki tak titikne tukang parkir. Terus aku numpak bis ki mataku sik celakan, Pak. Sik dandan lah. Setun kangene karo adik. Setun kangen aku. Lah kok teko nggon, lah kok wis gendak karo pacare. Lah bajingan lho iki. Lho. Lah kok ning Medaeng ki ning gone besukan kok wis sikil ki tumpang le bubu. Mas aku. Lah iki petuk pacare to ning kono. Karo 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 sapa? Gandese. Gendinge Pak lali aku. Mas aku. Oh ya numpangke pupu barang. Lali mbiyen iki Pak, mbiyen. Luwese. Luwese sapa kuwi? Cangkemmu iki streaming kowe dikira rusak suasana pikirane adimu wedok. Adimu wedok iki lagi notati aja mbok. Aku ngerti angger kliting metu adine wedok utawa garwamu to maksude. Nggih. Kuwi mesti sujono terus kok. Lah niki sujono terus ayo ngeri ya. Curiga terus. Wis biasa wong bagus yo ngene iki. Kuwi ya ungkapane wong membela diri kuwi kok ya. Alah ndek dhewe bosokno kok iso. Ning aku wis tak tambani. Engko nek kumatne sapa roh kowe. Wis tak antisipasi. Nek kumat kudu enek netralisire. Ngene kok eleng-eleng ya. Yang apa kaya? Nyapa? Mulane iki dadi wong ki kowe aja omong, street irenge sing nukokne sinden sapa? Guys ninggal kaya. Mas aku wong ki mulane aja dadi wong ganteng, aja dadi wong terkenal. Terus wong ki sak madya. Wah, aku ki nun sewu ya. Ten picek ki Mas. Cengengesan ta. Aku ki nakal ora tau. Medok ya ora tau. Alim. Main ya ora gelem. apik percaya aku. Ngombe ya mek arang kading. Terus Ya ta? iya. Nun sewu, contoh aku. Iya. Wong ki timbang nun sewu lho, ki tak omong ya. Alung tuku, Mas. Kowe nuturi adimu kok tuku lho. Kowe asline ya iblis kok ya. Tegese iki tuku panganan dienggo nyenengne kanca-kancane. Wo tuku panganan to. Dienggo nyenengne kanca-kancane. Ngono Mas Galeng. Asine ya dudu panganan sing mbok tuku. Ora tahu aku Mas Galeng mbok sungguh. Gandese. Iki mek guyon Mas Galeng, guyon. Luwese. Bojoku melek sak niki. Aku wedi aku. Aku mau bar. Ora lho ki arep nyekel tangan dhewe aku mek ngene-ngene kaya wong arepe anu ki koplok ki lho. Kowe wedi lek dituku kowe aja gelem. Mas aku. Totalitas itu penting. Wanita utama kok. Senengku guyon lek ngene iki lho Pak. Ayo dikira tenanan kok. Ngomongi kok. Aduh.
Nimas. Pirang wulan mek mumet ya. Saiki wis padang pikire. Wis sambat. Ora sambat nyapa to? Ora mesti pirang wulan iki terbebani dengan materi banyolan. Bengi iki iso guyon ngene kan. Ngono kuwi kudune bersyukur sing duwe ndas. Wong kadang nek mumet. Limbaran ndas ra iso mikir kowe. Mikir kathokmu sing mbok gawe iki bingung aku kok. Dilu-dilu mlorat ki aku ini. Kuwi jenenge kathok. Ngono iki momongan lho. Engko bengi gawe kathok kombor. Ha iya. Kadung aku ora rangkepan. Kene iki glember kok ndi aku. Mas kuwi kathok model undruk iki ya ngono kuwi. Ning kuning. Lek mumet ya sok sambat nggon. Lancir. Tau-taune mo. Kuning. Sesuk ta lho. Heeh, domo. Ginawa liyan. Ning rangkul ni bojone ora nesu. Saniki sing ngerti ya, Mas. Oh, iya ngerti. Aman. Rasa. Nyon rokoke, Mas. Ayune Rokok kuwi moro-moro takok tak wae utuh. mlebese apipin. Ayu kok mlebes ki lho. Lho mlebes iki tegese kewes ki lho. Nah, kuwi ya ungkapane wong bingung kuwi kaya. Bingung mikir sing nang omah. Jadi ya beban tenan. Asno Aduh. Nimas. Diajeng. Nyambut ke tuluk. Laden ora pun Kakang diajeng. Pun Kakang kadung duweni rasa tresna kaya mangkene. Ya kene mbok tampik tresnaku. Kula sampun gadah priya lintune Kang Mas. Kula mboten saged. Ya kene kowe duweni priya liya. Apa aku kurang gagah? Apa aku kurang bagus? Ya kene kowe sedeng marang priya liya. Sopo iki? Ya iki sing mbok kandhake. Sing mbok kandhake sisianmu. Lho nyapa? Sing dadi priya idamanmu. Lho, ngece sajake ngece kowe. Aku mek liwat tok. Kok mek liwat tok lho kuwi dapuko. Dapuk dadi pacare iki. Ngono lho. Pawongan. Jenenge kok pawongan. Urung kenal. Oh, ngono. Pawongan. Ana apa kisah? Wani-wanine kuwi gonjak marang garwaku. Garwamu apa adimu? Iki ngono. Pacar. Pacangan. Kekasih. Yen kena ndak kandhani kuwi nalika semono wis nandur katresnan marang aku. Lho. Yo kene kowe akon-akon yen kuwi calon garwamu. Aja kowe goroh. Apa ngono? Mboten Kang Mas. Krungu kowe, gobokmu krungu. Nyatane tak tekoni ya ora gelem nyauri yen iki dudu pasrah. Lho. Diajeng dia. Yo kene kowe kandhamu lamis. Nalika semono kowe kandha tresna marang aku, banjur kowe kenal priya liya, kowe kandha kaya mangkono, Apa kowe kandha tresna? Mboten Kang Mas. Fitnah kowe. Yen pancen kowe tresna marang si wanita iki, coba buktekke kowe apa aku sing menang ana ing papan kene? Ora bisa. Loh, Aku ora bisa tetanding marang kowe perkara ngrebutne wanita iki. sebab apa? Sebab apa coba? Yen kowe tresna marang wanita iki, trimo aku gawa. Mergo aku wis duwe wanita liya sing tak tresna. Lho, Mok wehne. malah mbok wenehke. Kang Mas, piye tak arepe? Payo metu asline. Ya mergo galak ya. Kowe bengok kaya kucing no. Yen pancen mbok ulungke dadi priya kang nyata-nyata kowe wicaksana. Ya. Banjur panjenenganmu arepe mundhut garwa sapa Kakang Mas? Aku wis duwe wanita sing banget tak tresnan. Lho. Dunungipun wonten pundi? Diajeng Krisna. Krisnia. Kok Krisna kaya kuwi lho. Lah Kang Mas. Krisnia. Enjih Kang Mas. Krisnia. Enjih Kang Mas. Oh, ki lho padha tresnane ngene iki. Krisnia. Enjih Kang Mas.
Iso, kowe ngono kuwi iso karo iki. Iso kowe ngono kuwi. Iya. Dia, iso kowe. Karo iki iso dia. Jajeng dia. Pripun Kang Mas? Kapedho to. Sakjroning atiku aku ora bakal bisa adoh marang sliramu. Nggih menawi ngoten Kang Mas. Sliramu ya bisa adoh karo aku cah. Alah lamu. Kang Mas. Ya bluloke mbok gandrung. Bluluk piye to? Kuwi degan kok. Kae lho. Bene Kang Mas ya. Coba lingguwa cahyo. Wis lingguwa tok ngene. Lho ra mbok deke to, dekno kok iso. Kowe ngadeg malah kaget ya kowe. Lho, bene ya ben Kaget, wis kaget ngene. Delok. Jajalan. Ora lho kuwi wong apa sepeda mini kok ya. Ki sing kowe tak kowe. Inten-intenipun Kakang Dewi kaeno sak kepenakmu coba. Ki dibawani nek ya ditembangke. Sang Dewi katon nglam-lami. Katingaren Tindak bae lan numpak taksi. Apa duduk kuwi. Duduk kuwi. Lestari. Oh, alah, lah ya Lestari numpak taksi. Lho lah iya. Monggo Lestari ki Mbak Sendur kae lho. Yo, bukani bareng. Gamelan nggih, Gus. Nggih, gamelan campur musik. Ayo. Nah, Iya, rumah saku, Mas Gareng. Kongko. Iki ngono setengah 8. Saku kok Ya sing digawe jam Tokyo. Rumah saku. Iki ana gendo pipit. Oke, siap kene. Pipit ki ora beda karo kapit. Kene jumeneng nduk. Pipit puput wis familiar bisa. Trotak. Waduh, kluthuk. Halo Om, good night. Yes, good night. Wah, bahasa Inggris barang dhek modern. You understand and speak English? Yes. You understand? Yes. Speak. Apa speak? Bahasa-bahasa. You understand and the music and the Music Java. Java, And the yeah. Java. Yes, okay. The Java and the music. Oke. Ndo siapa? Ndo musik, ndem-deman? Dem-deman oke. No. Oh no. Dem-deman the ankle. The bear. What's your name? Name. Oh. My name is. Pipit. Oh, very good. Your name is? Mr. Joklitik. Your name? My name is Jagluduk Harap Ali Muhammad Sok bin Ajib. Nemplek. Nemplek and nelek. Nembango sing apik. Ki duet karo Kluthuk kene, karo Mas Klitik kene. Nyapa kok jalan-jalan? Siang pagi. Ora. Aja. Ya Allah sugetan eram ta. Aku iki lagi wayah iki gampang lesu aku. Mas aku. Si jenengan ki ngomong beyan. Wah lho, cacaku semangate luar biasa kok. Wayangan lekas jam 8 ngono dhek teko kene jam 09.00 awan ya ndukmu. Lek pancen ning omah ladang. Nggih. Siang Pak. Coba iki. Siap. Karo aja lali nganggo semu. Kita tetep digabung karo musike karena wis diaturke dulur-dulur sing padha pareng ngungon dalem menika. Pokoke muga-muga sedaya warga masyarakat sing dalu menika melu melekan ning daleme Pak Santoso muga-muga kabeh panjang yuswa, sehat, akeh rezekine sedaya. Tidak lupa ya kuwi sekali merdeka tetap merdeka. Bulan Agustus nggih Mas. Tenan lho Mas. Iki lek awake dhewe sadar ujare para winasis ki tirakat paling abot ki mung melek. Sapa sing gelem melek luwih saka jam 12 bengi. Insyaallah apa sing dijangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kuwi pitutur kondi. Iki ya ngawur aku asine. Lek tanggaku ora ngono sapa wae sing betah melek bakale nek melek bengi lho punjul kok jam 12 bengi sesuk-esuke bakale ngantuk terus. Siang payo Toro ngantuk. Ngono ora gelem golek kanca liyane lho ben. Ketene dhewe. Ya.
Mas Kritik, Mas Lutuk, matur sembah nuwun sampun bergabung Kapur Nyoto. Kula tak netepi kewajiban sawetawis sing baku Kapur Nyoto Pak Santoso sak keluarga muga berkah. Sing ditetake dadi bocah sing berbakti kalian rama lan ibunipun. Ora luput andum slamet nggih. Nggih kepanggih kapan-kapan ya dina nek ana wektu ingkang mirunggan. Semanten ugi kula Mas Gareng. Mbok bilih wonten kladohe ngatur tingkah laku ingkang kula sengaja lan boten wonten unsur menyinggung tuwin menyakiti. Namung sebagai pelaku seni pengemban amanah budaya, insyaallah kula pribadi kalian Mas namung ngaturaken pangapunten ingkang tanpa upami. Oh, sami-sami. Nelaken gung panuwun Bapak Santoso Sarimbit Ibu. Mugi-mugi ingkang dipun gayuh tansah kinabulan dening Gusti Kang Maha Agung. Amin ya rabbal alamin. Kula tak ndereke Kanjeng Sinu Prabu Duryudana nggih wong bagus. Derek.